Dah pukuli dah. Mboten gadah bojo, Mas. Luar biasa. Wes si tok tok wes glaet lon. Ora yo. Ki lagi cuk nek kafe. Ngatek mak. Heh? Masuk. Itu tumpuk. Oh iya wes. Apik lho. Wes bar wong-wong. Apik lah. Ya. Makane apik kuwi timbang mau. Iya, ndek mau terlalu putih. Ora butuh kerjaan iki. Piye? Pai sak mimbane lho. Iya, makane mengkan tak pengen mulih. Tak aku luwe mangan sih nang piye lho. Lah, lah. Engko bar iki mangan seger. Manut aku to. Walien sik, walien sik. Wis tak tutur ning sik. Lah, lah, lah. Arkone diwalik, Mas. Wis dadi diwalik sik. Maghrib kok agak gelem leren. Ya, suruh, Dut. Wis ganti aku sing ngeduk nih. Tema ekor nyurung tok nih kecil tanah ibu, isin tak? Yang jal, tuh ibu kuat. Jadi gampang, naik kaki harus sudah tahu. Gampang, naik apa kaki harus sudah tahu. Kuat mana? Mas Tongko tak wangi bari kecil. Nah, aku sing ngunggah nih, sing ngeduk nih, kayak yo wes tau. Ukur selawe ya lo. Selawe jadi. Nih, selawe ngono kuwi ya kok. Ah, tenang ya. Wis ayo, nih. Maghrib ke bar iki leren mangan terus adus salat, ya ta? Iya, leren. Cek kah. Ya. Cek ngat. Jenenge nyambut gawe Pak Dut ya. Anjir. Tidak ada nyambut gawe yang tidak berkeringat. Kok kecil kayak keringat tuh. Oke, enggak kayak nyebut gaya berkeringat. Kok biar kesel kayak ngawur ya. Kesel tapi lego ya. Oh. Ini apa? Ya makan Pak Dut. Wih. Buah kau nih bapak nih mobil mu. Gila sedotanmu. Tapi. Eh? Ya apa tau buat sotengnya kesel kok soteng nekok beriki. Ya, memori pek. Yo guys, memori ini pek guys. Mangan sih, eh teman. Lembut-lembut ngono lho. Kantore percil ke sapa? Nggih. Yudha. Sitok-tok ngono lho. Duduk. Sendi to. Yudha apa sapa to kae? Sitoke. Nggih. Duduk. Kuntet. Kuntet. Pak Kuntet jerenge niki kita nak nang omah nek jabut jenggot ya ngono jerene. Duwe mos ana ngono lho. 250 yo to. Aku mung gak nggo dhuwitku dhewe ya. Napa tak ngblonjo nang omah kowe kok gak rek tuku iwak tok karo gedang. Ya wis tak blonjo kowe kok gak nggo dhuwit dineh. Lah kok sing
amplope urung tak iseni. Waduh, aduh, kepiare bungu gak, Mak? Heeh. Wong anu kok e 80-an karo 100 kok. Wong mau. Nek kok mendemen sepedaan dhewe nge. Jangan pinter dikongkon buke wi teko ngeterne jajan-jajan. Lah iki tasih liyane prayu wedi ta, Mak? Heeh. Gak duwe wedi lho iki. Gak duwe wi. Ora pinter kok wi karo piyane pinteran iki lho nek kongkon gak batah. Nek piyan gibeng pisan aku. Papat lho nang nggonku ki sing golek apa kae mung jenenge juga godong, sukun, sapa nek? Sukun. Sukun. Godong-godong sing jaluk sukun. Lah iki ngliting-ngliting kabeh. Kilam kok nino ya, kayak motifnya terlalu ya. Bareng kue karo ice. Wih modelnya ngono. Kau sih keringetan kau piye? Atus pernah? Sering keblong aku. Pernah. Kau itu jual kau nanti semetulah yura. Atus mau suwi lah. Atus yo. Piye tapi? Aku mau tukuk keramik. Gambaran apa? Wih. Aku tekok keramik tuh mak wapi mak. Ukuran berapa tuh mak gambarnya? Jaket. Eh kau tuh? 120 musa. Kurang metersnya. Tukuneh to. Ora ngikuti lho. Ya beli sendiri. Alah ya anu. Aku kan ya anu sebenarnya rasa bahas wong iya bahasa awakku dhewe. Kan aku tuku keramik, nggih ta. Kamu lah kudu keramik ku aku nganu sak meter arep mbundi. Sak meter dhuwur kono besok. Oh, cek besok. Pira Pak Dut? Bejasine ya? Bejasine pira? 26 juta. Petang puluh walu jutaan cang. Oh iya, sing anu, sing gedi. Petang puluh Sito yoga sing omak kono khusus pas dihitung oga dihitung pas sak pulang kono apa sak? Oga, yuk kabe yang tiket Sito, sabar 2 meter setengah musuh aku kita ngerti 100 piro lho 120 tapi kok yuk pandut wih pawon kuih gombal tak tok nih kabe mpun tikus iya cacai kamu ngetuti nang kamu lambe ku mau. Ngapun kok ora nang mau. Ndak tak dadekne mah dhuwur nek no. Di aku. Mak aku ngiseng, Mak. Ora iki ngiseng. Bang tiket-tiket aku ki slake opo? Ngiseng. Tatur. Kene. Tatur. Ngiseng. Kene. Ngiseng. Bang tiket-tiket slak bengi yo dhek penak ra nyandak opo-opo. Seso tak ewangi, Mak. Kok wis masak kuwi tok. Lah mak, mak emu masak kuwi diisin aku sebagai artis iwo popo kok ngono tok iki piye to? Bare kowe sing duwe dhuwit, lah aku ora duwe dhuwit kok. Lah ya wis tak wae to 1 juta. Lah piye cukup nek dienggo anu 500, wis siap klop terus dienggo 500 dienggo popo. Rungokno sik. Penting kan wis 1 juta wis gowo sik. Engko belanjane kurang apa, kurang apa, kurang apa kerek belanja. Kok iso panggah cek kurang ae. Ya iya kurang yo. Kuwi lah kurang yo bute ndang blojo gak yo wis to. Lah yo tak ayo nang tiket kok tukarane awor koyo macan. Dan. Ya. Terus lo pengen kucek kok ngene iki piye iki? Lah kok nang numpak motor yo ora. Aku adus apa gak? Balik meneh. Ngisi aku sik. Wis wis wae grek nang ngulet ta. Lasmi mbok WA prong. Nyapa di WA? Temui wong kir melok. Mas dhewe. Melok kok bingung to. Kok anake iki mau dhek. Lho, di telepon to aku kalani. Seneni Las Pak Jainul. Endi iki? Teleponan. Parene. Yo gak yo. Wis do melok prang. Ndek mongis nek kanggonku. Mak, kok asine gak dipateni? Yo ben ben dingin. Ya, nomor langsung Mindi. Priko. Ya, telepon. Oke. Besok kita?
ngono ngat. Bentar sopo ae to? Sampe gak sah to. Oke. Sida pura aku nesu nangis teko omah metenge jebrot. Tumang gak aku nesu perkara ya Yul. Lah nyapa ta ora urusanku kok nesu. Lah aku ngene yu. Hei, engko nangis. Ono ngono wis tak omongi. Lah aku bendino nek pasak dhewe. Lah ana nang pasak dhewe. Ya wes nak melok ndang ayo nak gak melok ya wes. Ben-ben kono enak nang nang andok. Mas bayaran jandok. Numpak anu kereta. Ya wis. Jerene kalau krungu pura ditepakne kereta arke. Ah, omong tok e bulet ta. Omong tok. Bulet yo. Omong tok ae wis tok. Suwi. Tak sing ngono kono. Yo. Ya wis. Ngene ta nak nutul. Nek tak tutul iki ono ki rene. Iso pura. Ben tak telepon ping 100. Napa? Iya, iki jam piro kae? Semayan jam piro? Capek jam piro iki? Ya, ngene iki ngisik tok ya. Kalau siap lomba kalau ujian ya, ibaratan. Sing ngomong komen adan anu sapa? Ah, amin. Jula biar nyanyi opo pit wis sandalan dhuwure. Dagangan kok. Ini kok artu kulana? Artu kulana ngana gede deh. Iya. Aku ditawani di kontrak aku lho, Mak. Lanangan. Lanangan. 500 ribu, Mak. Sampai tak tebah nih, Papi. Saki ini orang lanang di tuku, Mak. Halo. Halo. Ini pasar kelab kelab ini gini. Ini aku. Ngek. Ngek. Pengen anak kok. Oke, yo. Jadi motor diatur kayak kidul, mobil kayak lor apa piye ngono. Gak ding sloing kerah. Si tak rono tak nang kene. Nenek mobil nyerentek. Gitu. So bersama Mbak Mumun goyang dulu dong. Goyangan itu atau penggantian? Kau usah goyang. Buang tak pula. Oke guys, kita langsung saja. Ke pasar. Nyapa tuh demek-demek Mumun iki pengen mau piye? Nyal. Dilata nek pengen. Wong kaya menuju aja. Wes do asli yo ngene iki. Lah iki sing ngetone iki loro iki. Nggih, bodyguard. Nggih. Napa enggak? Tok. Wah, lu wortel ku lu ayu-ayu. Lah wong kok. Wah, mak nek gak tuku wortel. Dengo. Wortel ku kok ini yo sih. Kok setengah sak kilo ngono lho. Terus apa nih? Sak kilo kok digoli aliane. Ayo. Wes ganti ayam. Hei. Hei di video. Mana ya, Dek? Entek. Keren apa-apa? Keren kepala aku lho. Dah, ini jobe, jobe komplit. Iya. Berapa kilo, Mas? Berapa kilo? 7. Sak kilo tadi pitu. Sak kilo tadi pitu. Oke. Oke, yo. Eh gendang, Mak. Ini kan nyanyi ya, warna belonjo ya. Eh, Mbak, ini Mbak. Jok. Ayam entek, Bu. Jok, Kek. Mbak, barang lah, Mbak. Entek apa ya? Entek sana, gua ayam. Diampet. Ini tahu ya, Mbak. Tentangnya lo, kok gua jok, Mbak. Daging. Tenang, Mbak, boleh jok, Kek. Anjay.
bakul ayam gak setotok, tenang. Oke, neng, tapi mana mau ya? Neng Ethan kan apa? Eh, enak betul jalan, betul jalan. Betul jalan. Si anak si muto mas? Gak ada, gara-gara ini. Ini. Ini aku lapor gimana? Kambil. Neng kan apa sih oke? Neng Ethan jalan gitu, sih gitu. Kenek dan cuk jarang. Kenek kok gak enak kok. Anak ini mama. Nyebra. Mas sesuai ya, Renek. Oke. Kalian mau buin tak tahu ini? Dan pesen apa wes sahurungnya? Eh? Pesen apa kowe? Wah wah itu jadinya apa tuh ini? Kayak rata urubong ya. Jelas, jelas sih. Ya. Karena daging tahi loh. Iya. Iya. Daging mungkin. Wah pijat tau. Jajal lah. Lulu. Guys. Yang jero kok pindah apa kowe? Yang gini kira komplit. Yo gak kayak emang telat tadi. Sing di tandut pinggir di. Kalau sing kene sing kono ngarepe kae lho. Kayak ngarepe kae to tapi sing kidul. Sing kono. Di sini bangun kantin. Tunggu sesuk isu ae lah. Tuh. Tengah ya, jalan. Kae. Itu. Di to. Itu jalan. Kono to. Sik kalo. Dan cok gedut ini pinggir di to. Sik to tak jelas sik. Nek pra. Aduh. Oh, entek, tutup. Tutup kabeh. Apa kuwi? Nek iki jeng-jeng ngene iki. Ya wis kira ikan tuh, anjay. Oh, karena kita, mbak? Iya. Oh, karena kita, ya wes. Nganu ya, bisa ya, saya naik saya ya. Saya naik. Sakit lu jadi pitu. Oke, sebentar coba tuh mbak ini. Aduh, mbak. 1 kilo isi 7. Iya. Dikasih ndas seker. Oh, gak sebut Jawa neh lali aku dah. Ndas seker. Kepala ceker. Kepala ceker. Cokor. Cokor. Kita teh cokor. Kali ente bahasa Indonesia tau enggak? Sawi, sawi. Masih baca toh? Iya. Bang. Tengah. Aja. Oke, Besti. Oke. Oke, Besti. Terus suka apa nih? Emang? Hei! Tolong! Kayak emang ya lho? Ini jeruknya lho? Kalau petis dia nak degojo tau kan. Ya kok gede anak mah. Lulup lah itu. Apa nih dang ayo. Entar, Mbak. Iya wes, etan cukup wakil ya. Itu rana kamu. Ini ngitri mana? Ya, ngitri. Oke. Kamu tukar apa deh? Bita-bita yang ini pokoknya. Parah tau. Ini apa? Tukar apa?
jajanmu apa nggo wong? Apa? Kandut. Apa? Kondol kambing iki kita jenenge, Mak. Ya ampun. Ini kondol kambing ini iki. Iya. Oh, foto kayak gini. Usus ayam. Usus ayam lho, winah. Ya jenenge paket gek itu tak dhewe. Iya, orang gak ya. Gak repot. Nah, ya mah beneran kowe. Lah iya. Prakalong iki kowe. Lah iya. Apa Mak, cuma apa iki? Karo iki ya. Hei Mak. Kacang apa? Mas, kedang nul. Kalau ngono ta? Tukang kali. Kan semprot. Kacang mah. Ayam wis lantek kae mong. Dalam. Nggih. Ditukokne kacang gak sido nyemak sesuk. Dadar. Mangan ae. Ngawur iki ketenan. Wah, ndak bahaya. Jane emang yo ra awe. Piye, Mak? Nelas riane mak iki. Terus, Pak. 30. Iki loro iki 30. Masalah. Kolara menjo. Malah gedang abruk. Lho, lho. Nek gedang abruk ki malah gak payu, yo. Jane abruk kowe mati gelem. Pinter banget. Saya ki yo kepin. Kuwi iki aja nesu ah. Boten. Kok tau yo kuwi nesu. Nesu ra tak tukoni. Iki ndong. Iki pira yo sak meniki? 10.000. Tas rek godhok tambah. Durung ada. Durung ada. Madah tinggal sumpel apa? Wah. Ya piye nang mbok kek kene to yo. Saiki yo larang kok jang. Mbok kebahan to? Loro. Heh. Mumpung bojoku ra ning omah tak nggo bahan, tak golek sing cilik dawa iki lho. Bahan Mas iki. Bahan icrik. Bahan opo? Icrik. Mumpung bojoku ra ning omah tak nggo bahan. Lho, cilik dawa prayo menul-menul iki.
Yeyung ya. Gue sangar lu ngomong dia. Dasku. Hei, lu wae, mipiro ta. Lu. Emoh loro. Eh, dasku. Eh, loro. Iki lho dasku jarene lho. Ha, mbok kene aku teh. 15.000 kuwi. 15.000. Lah mesti tukok iki. Murah gunaku lho. Aku lho tuku 10 kilo. Aku ngomong dasku kan ene kare dasku. Emoh dasmu kuwi. Ben golek bojone. Enggak apa-apa. Kira yo. Hai. Sari. Anak sapa, Mak? Lali aku. Sapa, Yu? Bapak jenengmu, Mbak? Lali aku. Eh, omae gedong. Ini tandur karo Mae. Lali aku sapa? Yu Sarmi. Yu sapa, Pak? Yatina. Yu Yatina, anak Yu Yatina gedong. Oh, ala. Wis kalau bes. Ngono. Ngono. Kok kowe jan kok ning mbokmu? Kalau disi anu kabe mamaku kalau nyapa? Lha iki kok abe buku kalau. Ben bawa ki bedebah nek nek pasar mesen. Dewe mamberin aku, Bang. Iya sayang. Iya sayang. Gak petuk nek pasar rong dino nek golek bedoan. Jadi umroh apa piye ngono? Kalau Ndang ngono kok lho. Nek umun kok lho. Pian. Mae, iki kan kono sae. Nek ngarep kono sae. Titipno bakul jajan iki lho. You hear? Aku titip kuwi ya, aku tak titip kuwi ya. Kepenitipan kok selain bakul jajan.
Selain bangun jajan juga penitipan. Untuk tempe kok gak? Ya, mau apa aku taruh sama aku kayak begini, payu dah. Sering ngetan. Pon, Bu. Wis gak tempe to? Oh. Wis. Wis. Mbok bakul, mbok. Heeh. Yo po. Mbok koni ngono iki ya. Kecut kecut. Saya tak tepung pon-pon. Eh pon-pon lho Mak di sini. Iki piro Mbak sak meneh? 20. Sing sak meneh? Niku 5.000. Oh. Iki 10. Mau. Ya iki lho isik tak tak tebahne tenang ya. Aja kaya wong susah lah dicuk. Kayak kolok to. Sabar, santai. Iya. Kayak kolok. Iya, wis tak tenang ya. Mau iki. Mau adik, mau. Adik nonton rabuke kon gak nek. Bisa kan, Mbak? Mau. Mau. Kudu jeruk 1.000. Hah? Daun jeruk. Nggih. Kali. Iki jeruk iki tak nggo aku nek masak sego jere kon mau ngene iki. Endi? Rak-rakan gosok. Heeh. Mbok namu ya nek ngisor. Sak pi aku. Iki lemon lho. Nggih apa? Jeruk nipis ta? Lemon. Apa bedane? Takut kuning. Oh, takut kuning. Nek iki gak? Mboten. Oke. Seberapa pira, Mbak? Rusak aneh. Pangedak iki yang ini lho, nek belanja iki, guys. Oke, Mbak ya. Nggih. Dalemnya putih, Mbak. Panen kencang. Kencang cantik. Boleh bujuk iki sing sakmene iki lho, Pak Dut. Ora kok bujumu cuwi sak botol aku wae. Ya, Mbak ya. Gandeng. Ya. Oke, golek bujuk iki tak kon tak. Enak ngene, goyang enak cilik. Komen. Mboke padha ae. Mboke. Mboke ora ana emosi ae. Setel. Setel. Engkong bilang apa? Si gue nembang kok ada nih cumi. Iya ada nih ada. Ada. Kilo. Gue sesuatu. Butuhnya napa kira kok sa? Gue sesuatu apa? Gue sesuatu malah pak gong winggo. Oh malah uang? Kok gede nih uang? Apa mbak? Eh mak, mereka nggak ada nih apa mbak? Gue sesuatu. Kipiran dia. Sa ada kipira? Yo 10.000. Ya. Tembok bayar iki. Loro. Telu, bayar iki. Papat. Lima. Enam yo. Pitu. Wolu. Songo. Jadi Mbak senengane gedhi. Lah yo mestine lah kira Mbak. Heh, dhewe lapele memang lapel besar. Demek iso modot ngono. Rata lala. Bahaya tare. Gak, gak bahaya blas. Sing go modot. Oke, gak bahaya blas. Kenang-kenangan ini ngandik panti. Jilbabnya ya kuwi. Ireng kuwi pokoknya gak salin. Iki memang kesukaan yo. Jilbab hitamnya memang kesukaan. Ketemuan karo wong lanang ya jilbabnya kuwi. Napa? Tak kon cadaran jilbab. Boleh wong lanang Mbak ning kene. Ambil nek tak aku pisan. Ketok e. Lho anggar yo salah no. Tabrut tabrut. Jadi pandi. Ya kre. Pandi dah. Jadi pandi tabrut tabrut. Tahu tempe gak? Beten. Sampo. Apa aja iki? Nah. Lopong, sumpun gajah. Entah nunggu dengan kuku tembok gak? Bisa. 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 Kak. Lombok, berambang, bawang, kak. Yuk. Ayo. Selamat udan. Oke. Okay. Apa lo masak ya? Tembok. Aduh masak ya tembok. Teribu. Hei. Lipa. Lipa. Lipa jadi. Lipa. Ika, Ika. Ini apa toh? Ini apa toh? Lemak lah. Gak tukung anu. Lagi lemak aja. Dagung. Apa nih?
Apa tau? Apa tau, Mbak? Oh, lonte angkringan itu ya? Burung, cek diungkat tak golek ne. Melayu kok tak parah nih. Ngalih gon. Warga tak sebut, tak sepil. Orang tak sepil. Tak sepil loh, Arpan. Ben, CCTV ini jelalah loh, aku senek. Pokoknya baik delok baik, subuh-subuh iya. Pokoknya baik kok delok kabeh toh, subuh-subuh. Enak mau ngelabrak lonte angkringan gitu. Mak gak tuku soto, gue ngopani wong. Gaya soto sate-sate ini loh. Oh gak? Soto gak. Sesok gaya soto tau sate-sate ngono. Anak ayam, bapak kare. Apa jenis sarapan? Terong, terasi, sambal terasi, terong. Oh ngono. Jawab. Ini ciri main nih, betina soto wale. Mana kau main? Soto lui mau. Soto wale. Aku yo ngono e. Oh, nek men duwe gawe kan soto waleh to. Heeh, aku mau lanang sitok yo waleh. Tuku one. Tuku one lah cocok iki. Kok tuku ae. Ya piye. Jare waleh. Semare mbokku ki lho ya, gak aku lho. Mi, gak apa? Sing kurang apa? 2 kilo, Mas. Wah, belanja-belanja gak sampe mikir duit kayak wong tipis ae. Kurangnya apa goleki. Oh duit karek ngendum ya kok. Duit Jerman ya kok. Nah iya. Dijir Rauman. Kok kaya uang tipis ya, belonjol lalu dipikir sih. Apa ya? Apa ya? Ini gak seberapa nih kan? Gak usah. Kok? Nah iya, kok isin aku ya. Kenapa? Kecap? Gampang barang? Lengo? Nganu teko dewe-dewe lho Mbak Maria. Makasih ya guys. Makasih ya guys yang semua ngasihi Mbak Manuhara karo anu karo Mak Sawi. Oh, kok ya pas men. Aku pengen ngadae iki. Kira Mak ngadae iki kira-kira ya lombok 3 kilo ngono. Nah, iki berapa? Oke. Ya gerala kowe blonjo murah kabeh. Masa to, Mbak? Tenan, piro saiki? Saiki Brahma bawang piro, Mbak? Brahma bawang paha. Oh. 5 piro, Mbak? Berapa? Mas? Itu berapa? Aku baik hati ya, guys. Anjay. Tak juga lah, delok-delok wong. Berapa bawa enggak? Mbak, kocik lembut lagi. Yuh. Yuh, kira ya? Ngapo, dipak lu, Pak. Bikin, Nek. Ini langgananmu pernah? Aku. Langgananmu pernah? Langganan. Anjing. Motongnya kok ngono pernah kok jomplangan wi, butuhnya. Motongnya nyengkal. Mak kerupuk apa gak? Kerupuk pernah? Mau bestiku buka ya lo? Kerupuk apa? Anu kerupuk, anu aku. Udah aku apa biasa? Duduk. Aku pengen kerupuk beras, sing enak. Kerupuk beras sing enak kuwi kerdusan ngene iki karo sing ndir biasa iki. Ih, kayak gini sayang. Nek enggak mau sik iki. Besok iki ana wong semaan ngono lho. Eh, sak pinten sak lho, 19. Sing kotak ayu. Sing kotak ya, sing kotak kayak gini ya. Heeh. Nek pirang kilo? Sak kilo pira? Sak kilo 20. Ya, sak kilo ae. Karo apa ya? Karo apa, Ma? Ma? Celuk marah kerungu celuk emak ae. Aku mbok ae. Terus aku nek nyeluk emak, coba. Apa? Masakku Roiko. Pengen. Wes. Masakku Roiko. Mbak, saya tak tekoni tenanan. Iki nek pasar piye? Ning pasar. Lakone. Heeh. Yang kue depan ya ampun. Piye pak? Gambrus. Wes to, iki rasa masak masak sok alim. Kertumu iki lho sing kene. As. As. Masuk kan. Masuk, Dik. Apa sih sok pengen masak apa ya, Pak Dut? Selamatan masak iki lho ta ini. Ngelu piye to iki. Ya elas ta. Apa senengamu saya rasam? Apa ya,
sayur top-top. Ini enak. Ini enak, Mbak? Yo yo. Rengginang iki. Enak. Pepen enggak? Yo kui. Yo kui. Sing ireng kene, Mbak. Yo kui, he. Ireng kene. Ireng kosong ketoke. Kosong iki kui. Warna-warni enak juga, Mbak. Gak direstui. Tapi ya. Gak direstui. Gak direstui apa? Oh, gak direstui. Nganu apa? Kartumu gak boleh dibuka saiki ngono. Begitu, ngawur. Piye? Kowe gak sido. Enak lho. Pere gak sih jadi hilang, guys. Jadi hilang, guys. Berapa menit anu? Selikur. Selikur menit arek hilang. Eh. Ah, stop it. Selikur menit. Wes tutup nae. Eh, ambil. Pian, pian do, banci ya. Gak apa-apa, Mas, santai aku. Jangan apa-apa, Mas, tenang ae. Banci. Asih mulai. Nek bener yang Belanda. Gak apa-apa, do. Gak apa-apa plus ra manara. Trayo. Ah Mas lo, bapake dinggane lo ya. Ngedar iku. Pake diculik iku. Bapake dinggane lo ya, Nduk. Awas lo. Bapake diculik iku. Bahaya iki. Bapake awas lo disinggane lo. Nek gak ditutupi kerdus iku biyuh lo. Pinten sayang. Lanjut masih. Nggih, nggih. Monggo. Oke, menak mampir nggone Kang Ipung, nggo. Oke, monggo. Bala dhewe, guys. Yang ini kok sukut iki jenenge golek duit ora. Iki bala iki, guys. Iki pengrawit. Kuwi kok anu kuwi mang endi? Bejerjo. Ngono-ngono es budal ngulon, guys, guys. Ayo sampean bareng. Mak aku gak pengen. Makku wae. Makku sing ngono. Makku wae, tapi makku wedi nek gak karo aku piye dijal. Ngelu ndas ku cemat-cemat aku. Lanjut wae ya. Ngapusi makku. Aku papi tapi aku gak suwet iki. Heeh. Lho, wong ki buka tibake. Ah, macara kenal karo aku. Ora wae buka tak cek mau. Oh berarti gonmu didukukne iki. Bedakmu iki. Bendak ketok wong yo. Mbok bantuku ketok. Oh, didukukne berarti bedakmu. Wes. Sumpah aku melihat ra keruh iki nenek iki buka. Kompor, kompor. Ora mleduk ping ngene iki. Open, guys. New group open you. Kan terlupa penting ya. Duk. Tempenya mana? Di. Baik medure. Podho. Baik medunten. Iya. Iyut. Kenak ta ya iki? Enak pae. Datang ke sayur. Sayu. Kok kali abu? Wala. Kali ya buka ke? Aku kayak coba, aku coba. Coba, coba. Pin lagi kerupuk em, kita. Tiga ribu. Gak ketok lo, aku sumpah bebal keling. Tak kira tutup lo. Karena lampu tau ragat, makanya nih ke batur yang ini. Kok tak tukarnya 5 batane? Si kuning dop, kuning lo. Kayak gedhe pipite yo. Tak kira gak bakal sumpah. Ya Allah, tenan to. Belayak raket. Makane ragat batur tuku lampu iki ragat, ragat. Kok ngenteni manuhara. Ya. Eh? Arek bancakan iki lho, sayang. Sekarang tambah gimana? Tambah gemuk. Gemoy. Heeh, saiki saingan mbek aku. Dadi kumpul terus kok. Terus kok. Wis lari sesuk tak dongakne entek. Sak bakule. Ndak dalah. Yo aja to. Yes. Nggo yo. Lah aku ora ro nek buka engke. Oh. Ayo Mas, mulai Mas. Monggo, Mbak. Yo mau kono. Yo maksud iki yo pantes-pantes e ngono lho. Ayo Mbak, mulai Mbak. Kabelnya enggak tuku toh. Ora tuku, iwake mbok entekne. Iki lho Pak Dut. Golek sing sakmene piye? Yo. Lho, kok ndek kene iki? Lho, lho, lho.
kayak duit, kayak permen nih. Monggo. Enak, kayak ketan berat toh. Pak, senyum pak. Nah, senyum. Oke guys, makasih sudah menonton. Aku semulai bisa untuk barang-barang KPG ya. Oke, makasih dadah yang sudah menonton. Ini lo belanja nih, ini lo sebentar. Yo. Apa? Memang tak tukon ini lo. Yo sudah toh. Lebokno. Yo tuh sini mana di mak? Meja. Yo bu ya. Itu udah memar ya. Ini kono nih kono. Si. Neng kono. Jadi lah bawa ke kono no. Jajanin nang kono lo cie. Enggak kok. Ini. Oke, makasih guys, kita pulang. Ya. Oke guys, makasih sudah menonton. Bendinya closing loh. Ya wes, pakai closing. Mikir-mikir lah nek mobil lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuat-cuat tak gitu. Yo. Lah kan dicrepet kok ngene lho guys, di yo. Lah pencili. Yo buri kowe nek. Masih.